Nggih, mapat lah. Nggih, tek. Pas ngoten ya, Pak. Nggih. Niki nek ana kahanan kok kadang kayak Pak, kadang kan Siapa? Belum gitu. Dan ini sing kula tanggeti niku Pak Romanto ngendikan cabai jamu niku nek panen niku nggih enten sing langkung sae dan niku carane panen niku carane pripun. Nang kadang ngetos terus carane panen sing apik niku sing luwih tuwa napa sing semedengan apa sing rada tesenno. Ngaten, Pak. Carane panen niku dipetik semasa cabai Jawa niku sampun merah dan mentek. Mentek dalam arti kulitnya niku pun halus kados kulit sukun. Mboten kados kulit luweh niku. Nek tesih kados kulit luweh, tesih cerong-cerong ngoten niku. Niku dereng mentek. Kedah mentok abang. Nggih. Terus medheke niku nggak gunting, Pak. Gunting dipepetke bokong. Ampun ngantos. Niku gagange kantil. Gagange niku tertinggal teng teng napa teng ranting. Tepang niku. Mungkin nek panjenengan kurang dhuwur ya, Mbak. Gawe ondo lah apa? Nah ini Pak, yang merah-merah mana Pak? Coba. Nggih. Niki. Niki merah, Pak. Coba Pak, ayo Pak. Yang itu. Gede. Nah niki Ah, jenengan gunting Berarti bokonge. niki dereng anu, dereng Kurang sithik. Lah sak kirang ya. Kirang sithik. Sak menten nek motong. Nggih, mapat lah. Ngeten. Nggih, tek. ah, ini masih kurang merah nggih, yang merah Pak. Tuh. Sedikit. Ini Pak, kecil ini nggih. Nek ketuan niku. Ah, ini. pepenane lho kecep. Ini Pak. Nah, iki. Ini. Coba-coba nggih, Mumpun. dipraktekke. Gunting. Ah. Oke. Pun gadah. Pun gadah mulane takok carane panen pun gadah. Wis garing pirang-pirang kok. Kata Tegal. Pun apa? Tegal apa? Teng Tegal niku nembe umur setahun cara malah kecak kudu merambat ngono. Jadi Pak Nyaman itu Mas Jaya sebenarnya belajar kali Pak Rumanto dhisik Pak Nyaman. Yen kula jane Wong tak ajari. ini. Di tempatnya Pak Sawal nggih Pak Rian Iya. pas Oke, Pak. praktek. Sama Mas Rudi juga belajarnya. Nggih. Oh. Nah itu yang merah itu Pak, coba Pak. Nah, Ini berarti nggih asline tesih dewenane nggih telat paling boten nggih Pestisida sing sak wulan boten kimia sing telat panen. organik. Perkarane nggih Mbak. Wonten niku. Pesnap. Contone wonten. Nggih sing organik Pak nggih. Nggih, Tetep ketiga tetep kurang wonten banyak. contone niku. Telat. Anu niki ini panennya biasanya berapa hari Pak Rumanto? 7 hari seminggu. Seminggu nggih. Setiap seminggu sekali. Tiap seminggu sekali di jenengan nek nandur teng pundi? panen. Nah, posisi dengan kelebatan seperti ini yang tadi Pak ya 2,5 on ya. Nggih. 2,5 on bisa lebih Pak. Kalau yang kayak seperti itu bisa lebih. Kula mikir ngoten. Nah, 2,5 on. Niki dadi nggih. Ngikuti damel ngoten. Gini. Oh, full lebat ini ya. Langsung. Kan dia 2 meter sak pendeman. Cara uga dilek anu wis. Wis kena. Wong dene udah diem balik nah ya tetep. Niku Pak nek praktek ini ada praktek napa? Nah, Yang dibutuhkan nggih nanam sama bibit tadi ada polybag enggak tadi?
ngeten iki di banyak ya Pak. Ditemek ngeten mawon pun banyak. Tapi nek dipepet cepet garing. Nggih. Nggih. Lah nek Tapi kan masih direbus nih. nek carane ijo ngeten iki pepenan niku rada suwe. Paling mboten 4 dino 5 dino. Nek sing pun Coba. ngeten iki 2 dino pun garing. Dipetik Pak, di. Pakai anu Pak, tadi Pak, pakai tadi Pak. Penting. Pas ngeten ya Pak ya. Nggih. Nggih. Niki nek kula nek pananan kok katen kae Pak. Kadang kan niku Rusak, nggih. Kalau rusak ininya ya rugi. nggih rugi ya. Wong langsungnya. Wong niki akhirnya mati Nggih. ya Pak. Lah nggih. Nah iki Niki semene niki anu semi melih nembe saged. mungkin nembe Nggih. tempoke malih. Setiap tumbuh tunas dia diiringi dengan bakal buah yang diceritakne pun Nggih nggih. Ini kebetulan ada tamu dari Pacitan. dari Tegal Ombo ya. Ini kan masih kakak. Ini hampir Pak. Perjalanannya ngeri-ngeri sedap nih Tegal Ombo. Itu kebul. Untuk obatnya gimana ini Pak? Itu gak bahaya. Oh, enggak bahaya. Oh, hilang sendiri. Kita pakai pesnap paling enggak ininya. Pestisida nabati. Pestisida nabati. Akar, Pak. Kalau enggak yang seperti ini Pak, enggak bahaya toh? Trip enggak. Oh. Ini kering pengaruh. jatuh, enggak ngaruh ya? Enggak ngaruh. Kalau banyak ya lumayan tapi. Tapi maksudnya tetap buah tetap Heeh, tetap buah. Nggih, lah ngeten iki. Ngeten iki. Kuningnya cerah anu. Pun layak dipanen nggih sing ngeten iki. Glowing. Trip kayu jari. Oh, halus. Iki nek pun jenengan ndoi sing ngoten ku sing abang-abang sing matek-matek. Terus digigrion jenengan rebus. Jangan rebus ngantos toyane niku besuni-besuni ajeng molak-malik niku lho. Tapi ampun ngantos kebacut molak-malik. Ampun ngantos kebablasan mendidih. Niku nek kebablasan mendidih niku ajur. Nek ampun besuni-besuni niku jenengan kir terus jenengan tos ditiriskan dengan tos sawetawis kali menit napa gangsal menit kemudian jenengan PP ini niku ampun ngantos teng isor teng lemah niku diacak-acak pitik biasanya Pak diacak-acak pitik terus enten napa sampah-sampah bebas teng mriku terus PP-ne teng dhuwur niku mungkin hasilnya dados bersih PP-ne niku udakara nek ketiga niku 3 hari kering. Nah, ciri-ciri kering sepinten sing payu didol niku. Nek kula ngukure mboten ngangge napa? Mboten ngangge alat. Pokoke anggere kula dengkek tek. Niku payu pun. Tapi nek didengkek niku melepas urung payu. Dereng garing. Nggih. Niku carane garingno. Oke, carane nyimpen nek pun didengkak tek ngoten niku. Ampun jenengan umbarke teng entak-entakan. Ampun jenengan umbarke teng entak-entakan terbuka ngeten. Jenengan simpen teng plastik napa-napa terserah napa drum. Sing penting kedap udara. Teng jero niku mboten klebon angin ing jaba. Dadi kiyambake tetep dibuka niku mengke dipukek tetep tek. Lah nek panjenengan umbarke teng entak-entakane teng terbuka. Balik malih lepas malih. Mlempem. Nggih, mlempem. Kados kerupuk. Dan niku anu Pak. Cara regine antarane sing tuwa kali sing kurang tuwa niku pripun niku? Oh, nek regi niku sami Sami mawon. mawon nggih. Wong rugine jenengan sing rugi, Pak. Nek jenengan metike kurang tuwa, dereng mentek, dereng abang, jenengan petik. Niku bobote Kurang. walah. Nggih. Jenengan sing rugi. Susute kathah. Dan nek ketuan Pak, nek ketuan niku soalnya nek dipendhet ngoten niku kan langsung klanyet ngoten. Oh, belajar niku mboten mboten payu, Pak. Malah mboten payu. Lah niku wong adole niku harus utuh, berapa utuh. Tidak boleh yang seperti bubur yang Mboten niku kan dikeringkan. maksudnya nek dipething ngoten ndenyek. Nggih. Tapi nek dipepeh nggih akhire
Nek Gitu siapa? nek jenengan saged mempertahankan keutuhan niku Ya. payu. Tapi nek keringnya niku mboten utuh. Mboten payu. Oh ya, kenapa tangkainya tidak diikutkan? Itu karena supaya memenuhi standar ekspor, Pak. Dan salah satunya ya tangkai jangan sampai katut, terus menteknya niku mentek tenang, niku pun standar ekspor. Nek pengolahan panjenengan ngunduh niku standar ekspor, niku walah bakul niku gandrunge pol. Cara wis ora-ora cara-caran kok mati.